Bagas, Bagas, caturan bae mau lah. Timbang bingung mati lampu kaya kiye. Yuh lah, bantu HP-nya bentong kiye kok. Kau apa putih? Putih bae lah. Putih kan artinya suci. Nek suci kan pikirannya jadi apik. Kok bisa menang lah. Lah, wis ora sekaken ngomong, jajal buktina bae. Assalamualaikum. Waalaikumsalam. Lagi pada ngapa sih, serius temen, kayak mikir negara boy. Danu kayak menang-menangan mikir-mikir serius temen. Aja berisik kok lah, deleng bae iye. Kayak wis tak deleng ke. Deleng yang ngene kowe wis gripis gari piro. Iya kowe Ar, jare mikir ngomong arep menang. Tapi ngomong-ngomong, kelamine kok putih apik ke, Dan. Tuku nang ngendi ke kelamine ke? Lah, Jen, kalau lagi caturan B, dikanai bae, ya tidak fokus lah. Nah, alasan temen kalah ya kalah bae, Dan. Tapi tempat mana kayaknya kelamine kok akeh warna putih ya apa ya, Dan? Kena iya kok. Iya, anu seneng banget karo warna putih den kowe Ar. Nganti Miki pas caturan bae milih putih, jare anu tegesnya suci. Duh, jos temen gue lah. Ya ora apa-apa. Yang penting kok pas pemilu aja ngasih golput lo ya. Lah, kalau temen. Dari Semaro ya gue. Orang oleh lo kayak gue lo, Dan. Sing golongan putih nyong iki lah, kudu koko pada. Kan sama kepriwe gue gas. Tapi kok ora golongan putih kan gas? Aku tah ora Ar. Ya gue kan seneng ngomongi gas ben aja milu golongan putih pas pemilu ngo gas. Lah, bebah. Nah, kiye kiye wong kok wis ngerti kancane kaya kiye kudune melu menginformasikan nek mengko aja melu dadi golput. Kenapa jane golput lah, orang ngaruh B, anu kor nyontok iki. Mbok nek salah si jasa pemilu ana sing bebas, ya wis bebas karepe nyong arep kepriwe. Nah, kia pemikiran sing keliru keda. Jajal jelas gas kepriwe. Kayak Gedan, iya pancen asal saya bebas. Tapi tegesnya dewek gue bebas arep milih sing di tanpa paksaan dari siapapun. Pokoknya milih sing sesuai karo hati nurani neko. Lah, jare kakine nyong be ora apa-apa lah nek golput. Nah, gue juga keliru dan kayak tak jelas nah. Jajal nek akeh wong sing pemikirannya pada kayak ko, kayak kaki neko. Indonesia arep apa? Nah, gue sing bakal melahirkan pemimpin sing ora sesuai karo harapan rakyat, terutama harapan neko. Sebabnya apa? Ya karena ko orang menggunakan hak suara neko dengan baik. Iya bener, gunakan hak suara sebaik mungkin supaya melahirkan pemimpin sing apik. Ah, bener banget weh. Ya sing iki paham, berarti nek pengen negara dadi maju, ya berawal sekang dewek kayak kiye berperan aktif nang pemilu. Kayak kiye contohnya, kabeh perubahan gede nyatane dimulai dengan hal-hal sing cilik. Nah, gue wis pinter lah. Oke, nek kayak gue lah. Berarti nyong siki kudu ngapa kiye? Nah, mending siki biweko kaki neko nini neko kakang neko tanggane sahabat bae domongi bae men bisa menggunakan hak suaranya dengan baik pas pemilu mengko. Oke, mayo lah. Pada tak ngomongi kabeh men boleh sadar bahwa Indonesia kiye negara demokrasi. Kabeh kudu berperan aktif. Yo lah, gagen. Loh, dan kepriwe ki golek caturan. Nyung serem menang ki. Ah, ora asik temen. Lanjutnya dek bae, nyong ana urusan sing lebih penting. Oh alah, pancen. Ya wis lah, nyong lu bae. Deni. Nah, iki kan wis ayem, wis pada ngerti soal hak pilihnya masing-masing. Ya, pokoknya kudu dipahami lan dilakoni temenanan ben dadi warga Indonesia sing keren pokoknya. Nah, setuju. Termasuk kowe gape ya, Lur. Aja golput. Aja golput. Aja golput, aja golput, aja golput. Aja golput. Aja golput lah. Aja golput. Aja golput. Aja golput. Aja golput.